Di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat. Tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokahe ngeduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Jika kamu jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum sayyi'atikum. Wes awong zuwud-zuwud ora percaya lah piye wae iku dawuhe pangeran. Kowe kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Nah, tapi pertanyaane jare Fathul Mu'in, masalah sing cilik iku terus wis kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuhe Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Dadi sawae dosane roh cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lajeng ben termasuk Rasulullah pas sowan pangeran niku jeng ben teng mahsyar niku Nabi ngeluh ya Rabbi inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana napa mahjura. Gusti nasibe Quran niku mun dimbarno. Dimbarno niki kula waca nggih teng ngene tafsir Sawi ngaten gitu. Terus jenengan ampun dadi khawarid. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai napa? Wahyu, sebagai napa? Kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, bener-bener kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak. Ya iman tapi gak paham. Nak kepengen paham, ya bebo iman. Niku ruwet niku, ruwet niku. Niku kata sangat. Dan itu ya muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ngeten nggih, contoh paling gampang. Niki kula waca nggih, terus niki ben jenengan gak dadi khawarit. Kula waca Arabe mengke kula terangaken. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumit takhudhu hadzal qur'ana mahjura. Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbara wong kafir. Manane dimbara walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu. Teng qauluhu mahjuran. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima warada man ta'allamal Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yanzur fihi jaa yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran ikdi baini wa bainah. Tetes ngeten nggih. Dawuh Imam Sawi sebagai pensarah Jalalain dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalamullah, tidak menganggap itu sebagai apa? Kalamullah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, tidak mengamalkan. Itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih taate misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ra ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh wonten. Wong Islam ku mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten niku. Nah itu kan dekne ngerti nak itu salah cara Quran. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Orang mukmin ku nak iso meremno aja sampe delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. Wa yahfadzu furujahum dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah itu nanti tepak-tepakan nak pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya wis didelok wis sama Islame suwi wis jenggoten wis macam-macam ati sepuro. Apa meneh sing wis tedher melarat koyo rugen sepuro wis melarat iku kafarah iki, melarat niku kafarah. Macam-macam.
Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim rawani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Lah itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul itsma wa aqlihimus sakhat. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa gubarno doli. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas bubarno. Matok wali kotane gawe SK nganggo pamong praja iso bubarno. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada keramat tungkak sing iso bubarno Sutioso, teng doli sing iso bubarno wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Misal, mboten niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Mboten usah tersinggung. Itu wis ngoten niku wis sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok ubaro doli ki ya keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang ndak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubaligh. Mubaligh itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubaro doli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok misalnya Kulo nembe buka niki. Kulo nate cerita tentang Pak Rum, Pak Rumanto niku nate cerita. Mas Rum, sing pondok ora usah tenanan. Pokoke ngaji. Salat semadhep mulon wis kaya umume pondok. Ora usah ngasihlo santri alim nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini ra alim utawa ora pati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi buruk. Kowe ora usah bayangno ideal, percontohan ideal, mati hafid yang nganti lanya, rak dilombakno menang, laris itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kalau aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan enggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso ben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wong wedok sok men dicubles iku res. Iku bagiane rugen aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekeki penjelasan. Nah itu kula baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah niki rungokno tenan. Sampeyan boleh ndak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampeyan. Iki nasib pangeran. Intajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilike disepuro. Misale kaya ruhin biasane perapatan delok wong wedok, ya ditulis mbek Allah, mripate ruhin dosa, atine angen-angen tapi ora kasil ditulis terus pangeran. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoke aku nak ndelok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat di sepuro. Mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Misale sampean guweting mbek tangga, penggaweane ngrasani iku dosa. Tapi iso di sepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ana kelas atas. Misale ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan.
Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngeduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Jika kamu jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum saya adik. Wes awong zuwud-zuwud ra percaya lah piye wae iku dawuhe pangeran. Kowe kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalahnya sing cilik iku terus wis kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuhe Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Dadi sawae dosane roh cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku melane jare Fathul Mu'in nak nakrifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin wong. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat.